kebunnya Pak Di lho. Kacangnya wae kembang. Banyak apa Pak Di di ngono nih? Ben aja lemu nemen godhong. Oh, Mbasa lemu wae iki ora patine. iya. Ilangi godhonge. Enggak sepi nih. Ya apik kebane lho. Bar nyemprot. Godhonge dilongi ben wae akeh. Iki porong woh blas ya Pak Di? Oh iki wis. Tak kira orang woh. Oh dibungkus sing ngene iki lho. Sia. Nanas barang ya enak lah kuwi. Nanas ya. Nanas. Enak jeruk barang. Iki putih-putih apa rabut. Oh, nandure ke atas dipotong ngono kuwi ta. Putih-putih iki rabut lho, Pak. Oh, jeruke. Subur jeruke. Kacang lanjaran. Kacang panjang. Dioseng enak iki. Oh, godhonge niki di anu Kang, dilongi ben wae akeh. Nanas. Sore wae nanas. Wae jeruk barang. Letong dus. Rabuke. Kates. Kalau nanas pinggirnya wae nanas sereh. Endi no Kang wae urung woh kaya iki. Akeh kembang. Urung woh. Ngelolor ini kan kudu dilanjari ngene iki. Wis diwehi ngene iki tali. Kembang ya, akeh kembang. Wah sak meme kok kan. Nah. Wae kudu woh. Anu nek atase dipotoli ngono lho Pak Di. Ben nyabang lho Pak Di. Kuwi ben semen. Kudu semene sing isor. Oh, ngono. Lah iki. Mene sing isor. Iya. Arepe besok ben ndek semen dinu sing isor, semen sing isor. Terus kok nyabang loro telu nang kae. Iya, wae kok nyabang. Rene ya lho. Ya
Nyabang rene lah, kuwi nyabang rono. Iya. Iya. Ya manut ae Pak Di ya wong dikon ngene ya ngene. Oh, malah nek ukan godhong iki malah gak uwoh. Lemon iki wae ora akeh. Nek kelemon wae gak akeh. Iya. Pungkesi godhong iki tujuane ben wae akeh. Godhonge dilongi.